Bismillahirrahmanirrahim. Wa aksir lan ngakeh-ngakeh no sira atas biha ing maca tasbih, wa tahlila lan maca tahlil, wa tahmida lan maca tahmid, wa takbira lan maca takbir. Dikon ngakeh-ngakeh no makae khamsu man kunna fihi sa'idun fid dunya wal akhirah. Enek golongane wong 5 sing bakal bejo no alam dunya ya bejo no alam akhirat, yaiku nomor 1 ayyudzakara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Kok enek wong tahlili niku, tahlili berarti la ilaha illallah, nggih. Aja sampai kleru. Kok sama ditakoki anake biyen wis tak bolak-balik tak critani. Ditakoki, lafaz tahlili piye, Pak? Lah gak roh. Lembok tak bueng kae. Delalah buane ra roh pisan. Tak paham. Ra roh pisan. Akhire googling tahlil, lafaz tahlil. Halala yuhallilu. Apa tahlil niku berarti la ilaha illallah. Nek tasbih berarti subhanallah. Makae subhanallah niku termasuk wiridane para malaikat. Ya. Wiridane para malaikat sing sampean nek tawaf, ya tawaf ngitari Ka'bah niku mang niku sing diwaca ya kuwi to, subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Terus saya nek la haula wala quwata illa billahil aliyil azim dan lain sebagainya. Ngoten niku mang tu ngekeh no maca tasbih. Wa idza betuliya bi baliyah, tatkalane nek wong kenek balak utawa den coba dengan balak, qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampean kesandung, sandung kan berarti kena balak coba, berarti kudune maca inna. Nek awake dhewe biasae kesandung biasanya muni piye? Lho, padahal no kene sapa wonge sing pengin selamat dunia akhirat, ketika dia mendapatkan balak, ketika dia mendapatkan coba, dia kudu maca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tur kudu ngomong, kudu wiritan, kudu maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tiada daya dan upaya. Makanya nek awake dhewe kena coba niku sing dikata-katano siji kudu maca istighfar, sing nomor kali haula la haula niku penting. Makanya jaman biyen pun kula tak critani nek wayah salat tarawih niku. Jaman biyen bumi niki goyang to nggih, guncang. Akhirnya kali malaikat kali Gusti Allah kondo Gusti bumine jenengan guncang. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis bumiku iki patekana nganggo gunung. Akhirnya diencepi gunung. Makanya gunung niki penting. Nek gunung wis padha meledos, gunung wis padha entek, iku ya akhirnya bumi niki miring malih, goyang malih. Makanya cerita-cerita wali biyen dawuhe jadi kan ngoten. Ya toh. Zaman biyen niku pantai selatan niku wis miring, bumi niki miring gitu. Nek cerita-cerita wong tua-tua biyen niku bumi niku miringe ngidul. Jadi ngene, cara liya ngene. Makake wali-waline Gusti Allah niku disalap, didelek no pantai utara kabeh. Pantura kabeh. Rata-rata teng pantura kabeh. Kuwi ben digawe menyeimbangkan bumi alam. Jadi wong tua-tua ngoten. Makanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim iku jabone malaikat sing njabut nyawa. Jadi Gusti Allah niku perintah malaikat sapa sing iso njabut panca warna. Jaman biyen ya teng kitab niku diterangno panca warna niku ya arah mata angin lor kidul etan kulon wit tengah. Sapa kok iso njabut iki? Kuwi kali Gusti Allah kowe dikeki hadiah. Delalah malaikat Jibril gak ngatasi, Mikail gak ngatasi. Sing njabut nyawa sapa? Israel ta Israfil? Israel. Nah,
Akhirnya Israil niku iso diabut panca warna iku nang iso. Akhirnya ditameti kalih Gusti Allah Jibril apa Israil apa sing mbok waca kok iso awakmu kuat jabut beban sing abot kaya ngene. Dewe kula maos la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mangkae sampean nek ambek budal nyambut gawe apa wae ya ojo sampai lali dewe guru-guru la haula. Sing pertama bismillah tawakkaltu, keluar doa keluar rumah. Sing nomor kali la haula ya. Sing nomor 3 sholawat. Nek sadèrènge sholawat biasane kula biasane niku Fatihah nok tiyang sepah. Fatihah nok ahli naubah nika. Ben lancar rezekine sampean. Nek ketoke rezekine ra patek lancar paling ora tau Fatihah. Paling metune ya ora kencing ngono tok. Ngono nggih Fatihah. Nok ndi nae terserah. Pokoke sampean nyambut gawe apa wae diwiwiti la haula wala quwata. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ila akhirih la haula wala quwata. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Sak waya-waya sampean dikai amanah apa wae kuat. Sampean dikai coba apa wae kuat. Nggih niku penting la haula niku hauqalah. Wa tahmida lan maca tahmid wa takbir lan maca takbir. Makanya teng kitab Risalatul Muawanah. Ya, Risalatul Muawanah niku diterangno bahwa nek bar salat fardhu niku aja ninggal subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar terus disempurnakan dengan wala la ilaha illallah wa la syarikalah. Lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku. Pun nggih tasbih, tahlil, tahmid, takbir diakehi. Termasuk padange kuburan niku kasratut tasbih. Nek papat winginane pun tak terangno sing iso nggarakno padang kubure, jembar kubure. Nomor 1 salat, nomor 2 sedekah, nomor 3 qiraatul Quran, sing nomor 4 wa aksiru tasbih. Wala tadak lan ojo ninggal sira qiraatul Qur'ani ing maca Al-Qur'an ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Ila antakuna angin yen to ana sira junuban iku wong kang junub. Jadi wong maca Quran niku penting ya, kudu dewe Kanjeng Nabi teng mriki teng Risalatul Muawanah niku diterangno ya, termasuk ibadah sing paling apik afdhalul ibadati ummati yaiku punika qiraatul Quran. Dewe Kanjeng Nabi afdhalul ibadati ummati qiraatul Quran. Luwih utamane ibadah umatku yaiku maca Quran. Sampeyan sedina maca Quran ping pinten? Gak tau maca Quran. Blas. Iya nggih. Tingale kudu maca nggih sak isone. Misale waqiah ya waqiah. Mangkae kula oleh ilmu pasar ya oleh ilmu akeh. Kula dikandani wong ngeten. Mas, ini loh. Sampean iki pengalamanku biyen. Anakku 3. Jadi bojoku ngira pas waya hamil niku dhek senengane maca surat apa ya wis kuwi tak ngon maca terus. Sing nomor 2 ya ngono beda. Sing nomor 1 contone misale Ar-Rahman sing diwaca. Sing nomor 1 Ar-Rahman, nomor 2 Waqiah misale dan lain sebagainya. Sak senenge sampean misale. Kula dikandani ngono. Terus sok ben nek wis gedhe anake sampean kandhani le ora usah wiritan apa-apa. Artinya sampean gak usah golek rono rene wiritan. Wiritan iki mulai jaman cilik enom jero weteng. Ya wis iki ibu sing wiritno. Kula dikabari wong ngoten niku mah. Jadi wis to sampean sing mbok waca iki
Ya toh, perkorone iki wis mulai dari sejak kandungan sampean kali ibuke sampean wis diwirita iki. Sampean nek kesusahan apa wae wis maca iki. Kula disandingi ngoten. Tak angen-angen malih kok ya bener, cocok. Soalnya nopo mulai dari kandungan, mulai dari rahime ibuke wis diwaca terus. Ibuke ya wis apa jenenge wis yakin nek iki bakal dadi wiritane. Makanya nek wis gedhe dikandani ngono. Oh, ya kena iki ditiru kena iki. Jadi nek pasare ora perlu wong dodol tok, ilmu ya enek. Ilmu ya. Terus ngoten niku mangke. Makake ngoten niku wau termasuk Mbak Zafia ya sak kandhani model-model ngoten niki senengane mopo. Tapi ya sakderenge niku ya wis ya mbake ya wis terus sesan ya maca Quran terus. Terus ngoten nggih. Penting niki wong wedok iki kudu maca Quran. Nek ora maca Quran omahe peteng dedet. Ya. Ora kok omahe tok artine atine ya peteng dedet. Pede. Peteng dedet ya. Oke, niki ilmu-ilmu nang dalan kudu diopeni. Sampeyan petuk wong piye kudu diopeni, nek ilmu model piye. Nah, kemana sing penggaweane teng dalan, artinya teng dalan ini petuk berjumpa dengan banyak orang. Itu luwih penak. Ya, artinya ilmu niku tidak harus dimaksud ngeten iki tok. Sampeyan petuk wong ya mbok korek artinya mbok suruh apa mintai pengalaman ya iso kayak ngoten ya wis setelah penting urip iki nyantai ngaji ya enak kae dawuhe Syekh Azil Ali bin Ali to nggih termasuk ada syaratnya wong ben ayem niku nomor 1 ikhtiaru wa halaka khairun min ikhtiari nafsaka. Pilihane Gusti Allah niku luwih apik tinimbang pilihane awake dhewe. Mas Umam misalnya milih cah wedok iki. Wis aku mantep, tapi ndelalah kok gak sido. Ndelalah kok kali Gusti Allah dicoba ra sido. Oh, berarti pilihane Mas Umam kira tepat. Sing tepat pilihane Gusti Allah. Loh, ngoten lho, pilihane Gusti Allah niku lebih apik. Kaya pekerjaan yang ngono, misale Mas Trio dikongkon nyapu nang senaga kono, ngerusak pakane. Delalah kok dhek metu. Delalah dhek gak kerasan. Oh, berarti pilihane Gusti Allah. Dhek delalah kok dadi kurir. Lah kuwi sing terbaik ya kuwi. Iso motone cewek ya to. Nah, oleh WA-ne bereng. Oh. Jadi pilihan Gusti Allah niku lebih baik daripada pilihan yang lain. Ya, wis niki kudu dicepno nang atine dhewe. Kadang awake dhewe niku penting apa kadang yang mikir ngoten niku. Pilihane awake dhewe ini kadang ra tepat. Masalah perjodohan, masalah penggawean, masalah anak dan lain sebagainya. Jenengan rasakno dhewe lah. Wala akhir-akhir oh dadi ngene to. Oh dadi ngene. Makanya sing nomor 2 ya ngono. Ya'ti ka farha min haidi. Allah la yuqadiru syai'an illa bil hikmah. Gusti Allah niku tidak menetapkan sesuatu, mentakdirkan sesuatu illa bil hikmah kecuali di baliknya nang gurine mesti enek hikmah. Wis ra enek sing apa-apa kena diambil kecuali diambil hikmah kuwi ya ta mesti niku jelas hikmah kata contohnya apa ya contohnya kata singin kula niku pas dolekno Lamongan sak mobil ya ziarah ngoten delalah niku mbah nek apa kula leren delalah pas apa metu apa yang keluar dari niku wete rubuh pas nang ngarepe. Jadi leren sebentar niku bisa menyelamatkan awake dhewe. Niku kula nate terjadi niku.
daerah Tuban mriko Widang. Kula pas teng Widang mriko. Jadi hikmah-hikmah itu mesti wis jenengan karek goleki ya hidupe sampean ki hikmahe apa ya goleki.